Bala padha sumingira. Gulungan genderamu bongkala gametak trajange Dewadya balane pendha kae. Aja mawadya bala rucah. Ndi sing jeneng Werkudara. Bantongane Hupalawiya. Werkudara rene ya. Dursasana ngenteni kowe Werkudara. Ayo. Aja wadya bala sing cilik-cilik. Ayo, Werkudara rene ya kowe. Oh. Tancut gumregut manjing samudra tulya dreng ana apa Setyaki sumengka lakumu inggih Koko Prabu Njuk Uninga wedal menika sampun kelampan campuh perang barisan Bulu Pitu kalian barisan Hupalawiya salebetipun Bandayuda kula mireng sawantenipun Kakang Dursasana sumbar maciya-ciya dhateng Kakang Mas Werkudara iki sing tak arep-arep. Setyaki iki njarak kok pancen. Ngerti yen Werkudara ki lagi gelo ngelani marang guguring anakku Gatotkaca lah kok malah dikandhani sing ora-ora. Yai Kaipe kula wonten dawuh Koko Prabu. Bareng Yai Werkudara mireng pature Setyaki banjur jumangkah tanpa pamit. Ambek bilih Kakang Mas sampun dangu anggenipun kepengin aben ajeng kalian Kakang Dursasana. Nanging rak ya kudu njaluk palilah dhisik karo Sang Senopati, yaiku Yayi Trasna Jumena, rak ngono to. Nun inggih. Ning ya ora dadi apa, Kang mengkono luwih becik ayo diawat-awati dhisik Harjuna. Monggo supawi kula dherekaken Koko Prabu. Oh, bantongane wis teko. Ya. Sumbarmu jare arep ngrampungi. Wah iki kowe goleki aku, wangun iki ora ngerti aku ana kene. Tak teloro nganggo gamanku Kiai Limpung saka kene. Tak penerke dadane ben butul tekan walikat dadi patimu kowe le. Yo. Wah. Ayo.
Wah, iki Amuk Suramarata Jayamarata andek ora sepiro lagi ke taman gamanku Kiai Limpung bosok we borot we Wadya Balangastina sawangen iki Dursasana iso ngrampungi Werkudara bumi gondang ganjing langit kelak-kelak katon lirikin sanging alis risang maweh gandrung ayo ora sakowe dadak ngejokke Senopati Dursasana kelakon mateni lho tenan to weh lah keparet tiwas tak sumbari ngoyo-ngoyo dawa umurmu ora apa banyu bening waspadana aku isih urip wah pancen kerasan nyawamu mung karyaku karo kowe ing kene dibuktekke sapa sing jengkelang dadi batang maju giandul pecah sirahmu wah yeah ha ayo alah yo hot wah wah parat hot aduh wah sing dugang dikayang wae parat ya durung kalah le ayo hot wah oh hey wah ayo ampek ning dada parat. Ya. Wah. Hei. Ya. Hei. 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 Oh. Hei. Wah. Alah. Waduh. Alah yo. Wah. Ayo. Pupu mundile. Iki. Hot.
edian. Hot ya. Nyo genten. Ayo. Ayo. Ayo, pa. Ya. Hot pa. Hot pa. Wah. Has. Oh. Wah. Ayo. Yeah. Yeah. Wah, parat. Wah, gede gajane kono. Adu goto. Oh. Wah. Oh, hot. Eat. Ah. Oh. Wah. Oh. Oh. Wah, parat. Why? Wah, ayo. Ora Kudara. Kowe mangsa bisa ngoyak aku le. Nyata lumpatan wadoh. Ayo, mlumpat rene. Aku oyaken. Wah, modar kowe barat. Weteng ora iso dijak cepet. Ngopo ngendhek lakuku? Arep njegal aku. Mengke kriyen, Gus? Mengke kriyen? Aku keri disumbari Dursasana. Aku kon ngoyak. Mula arep tak oyak Dursasana kae. Mengke kriyen? Kula aturi katerangan nggih, Gus. Kali cing-cing guling niku mujudaken lepen pengapesan. Ingkang kula pikajengaken menawi Ndara mangke saestu mlumpat dhateng sak kilening lepen, ing ngriku badhe apes jurit paduka, Gus. Semanten ugi menawi Dursasana ingkang mlumpat dhateng sak wetaning kali inggih badhe apes juritipun. Mila menawi Dursasana sesumbar sampeyan kendel kemawon kajengi saya gempung atine. Kepara sampeyan pamrih supados piyambake purun mlumpat dhateng sakwetaning lepen, Den.
santut kumrebut manjing samudra tulya dreng wiraganyul kanggo banyu sumaput ing wentis ayo nyoto kowe wong peng-pengan ayo Renio iki Werkudara ana kene wah ora sudi ayo kowe sing kondang lumpatan wadoh ayo hoyakan rene wah wong edan rene moh wah Werkudara anake wong tengeng cangkeme nek omong anake wong picak anake wong tengeng ngangeng ut Rene lho aku ning kene ora perlu kowe ngoyak aku Renio aku sing marani wong edan ayo aja nggoro-gudho Rene ayo Renio le Werkudara satriya kebo anake Man Pandhu tengeng anake wong tengeng Rene wah ki lho ki yo Rene ki Dursasana andek puna ora jare kowe wong ampuh ndi buktine jare lumpatanmu adoh ndi buktine wah wong edan yo ngati-ati kecandak ilang nyawamu bareng ya jagat dewa Bathara wangune sing tak arep-arep bakal tumuli wujud aku banget ora trima marang tumindake Dursasana lan para Kurawa sing dak siya marang aku lan Kakang Tarka aku karo Kakang Tarka dipateni dening Kurawa sabab bakal digawe tumbal murih kemenanganing Kurawa Kakangku Tarka wis mati ning aku durung mati saka tangane Dursasana. Aku ora bakal sumusul Kakang Tarka yen durung males hukum marang Dursasana. Dursasana, walesku tampanana. Tak ruket sikilmu karben ora bisa mlumpat. Satemah gampang Gustiku Werkudara merwasa bathangmu Dursasana. Ayo Renio oh wah hot wah oh wah wah Surem dewangkara kingkin lir manguswa kang layon kang dinya ilang memanise watananira layong kumakucem rahnya maratani Werkudara aku njaluk urip Werkudara
Sekabeh dosaku apuranen Werkudara, aku njaluk urip Werkudara. Ing kene margane nggonku nguntapke marang bathangmu Dursasana. Kakang Mbok Pancali, ana wigati apa kowe manjing marang paprangan? Inggih Raden, mila kula sawanjing ngandika Raden labet kula mireng pawarta bilih Raden sampun kelampan mejahipun Dursasana. Iya pancen bener. Aku wis kelakon moteng-moteng batange Dursasana. Wis sumebarke blat papat. Duh Raden, mongko nalika Pandhawa sami kawon dadu dipun jambak rambut kula ngantos sewudar gelungipun karana badhe dipun uruda peksa. Ing nguni kula sampun haprasetya mboten badhe ukel rikma menawi dereng jamas getihipun Dursasana. Menapa calonipun kula mboten gelungan salaminipun. Labet kula mboten pikantuk getihipun Dursasana kangge jamas Raden. Wah ora kandha mau-mau. Nya iki ana turahan getih kang mapan ana kuku. Luwung kena kanggo ngluwari nadar. Duh Raden, urung maos lega manah kula dene kula sampun kelampan jamas ngangge getihipun Dursasana. Ateges sampun luwar ingkang dados punagi kula Raden. Iya, aku sing nekseni. Ayo enggal sumingkir saka papan kene.